ketemu lagi sama saya. Jadi kalian Lah. Wes balik meneh. Awal. Kenapa sih? Awakmu sing ngopo ngomong dhewean iki? Ngomong dhewean endi wong aku lo nge-vlog. Oh, ditepas. Gak wis sama dia mungkin boleh. Lah. Iya sih. Apa kan lesop ini Ki? Enak wong nge-vlog jadi wedi ae. Nge-vlog mayune ditepas. Sopo sih nge-vlog? Iku mau lo Rizky. Sing ribet Rizky. Iya, aku ki mau nge-vlog. Lah kok moro-moro jumbul kok ngendi? Sapi apa enggak enak, wes. Emang vlog iku apa sih? Hah? Gak ngerti nge-vlog iku apa? Ora. Emang apa dijal? Allah. Nge-vlog iku apa ya? Dah, kok nek weruh iku vlog iku apa? Masa gak ero aku iki. Lah terus. Lali. Aduh ae. Ngeplok. Ngeploknya apa gak ditepas? Ayo ditepas. Tapi kok nggo HP yo. Bisa. Bisa iki. Yo kok kowe sing piye lho? Wah, Aku lu gak piye? dalane ora. Apa iya? Terus aku mau ora. Gak popo. Wah. Noh. Jalan bareng. Ono jalan, gerasa. Ora. Meneh aku makin mau ketane mikir jero ngopo? Oh iya. Aku mau Mbak Deno ngeplok. Tapi kok gak HP yo? Ning ndi yo wong nge-vlog e nggae HP. Terus anggitmu nge-vlog e apa? Ngeplok apa gak ditepas? Iku nge-vlog. Jadi nek mau nge-vlog. Wong nge-vlog iki video kamera depan, terus ngomong dhewe ngono kae. Oh, makanya Mbak Deno mau ngomong dhewe. Iya saiki treusume arek dolan HP. Metune perkembangan zaman. Tapi ana pisan sing megawe online lewat HP ngono iki. Oleh duit. Tapi eleke kok lek ngono kuwi iki lali kabehane. Lali salat, lali keluarga, lali apa-apa kuwi wes. Jadi awake dhewe iki lek ngono iki kudu seimbang. Ngono. Oh, arek kok. Terus anggitmu nge-vlog ya apa? Iku. Ngopot. Ini. Halo guys. Oh, arek kok. Awi. Nah, awak makin lagi kita ada mikir sini ngopo? Oh iya. Aku mau Mbak Deno ngeplok. Tapi kok gak HP yo? Yang mau neng dindi, vlog yang nggak HP. Terus anggitnya nge-vlog ya apa? Kok gak ditepas? Salah lagi. Apa nih salah itu? Vlognya apa yo? Action. Ada wong nge-vlog jadi wedi ae. Wah, nge-vlog kok mlayune ditepas. Apa sih? Kok ngomong Iku mau lo Rizky aku kan pas Ada wong nge-vlog jadi wedi ae.
Guyu. Iya. Ora, emang apa jajal? Ya Allah, ngevlog iku Guyu. apa sih aku ngomong apa sih mari ngevlog iku apa? Apa ya vlog ae? Apa ya vlog ae? Hai guys, ya Allah ketemu lagi. Apa? Hai guys, ya Allah ketemu lagi sama saya. Jadi kalian, loh, wes hilang, wes hilang.